monggo tumita muhung dermong lakoni
soleh bagus hatine kerana mapan seri ilmune laku tareko lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asy-syafirati apa layani rotal alami ya uhailal jubi bakarofi ya uhailal jubi bakarofi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara, leren sak kemrangan ya nduk, ngono ya mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir Kang Sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono. 43 tahun. Heeh. 43. Heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh, muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh, ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh, heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepundhen kula, heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono, Pak Asop, heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono, heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngiras paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya Mak, iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning isore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak, iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki
Wis akeh ya tak SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. Heeh, aku 2016 melu festival dalang muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas loro SMA tahun 2000 pira kuwi berarti 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya ya Mak iya. Mergo aku ngrumangsani ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi Jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi Jembar. Oh, ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya Mak iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kan biyen tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Raisa, ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa. Udan deres lho. Udan deres. Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbok cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan sah aku. Kuwi tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Ini pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Heeh. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo. Bayo. Lah iya, ora apa-apa aku ya. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengi no dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Biyen zamane kepala sekolahe buritae kenceng-kencenge wong. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Ngono. Burita.
ning luluhe iki ya karo Akbar Syah Alam. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Lo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja enggak apa-apa." Oh, ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep melbu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamrih merga iki ya purna tugase Pak Aso ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning siseng limbukan ngene iki. Aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan. Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syah Alam. Aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh ngono. Latih pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Sarjana seni IPK 390. Ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya. Iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Nduk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jernyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki kuwat duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa iku enek. Jenenge elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, Nunu kan etan tuabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho, Kacuk elekno tabrakan karo Nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya, beyo. Nek tabrakan nek kerep lho, Nok. Oh iya.
Iya, kudu jenenge anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama jedot cara Blitar. Oh ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka 3 kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis 3 ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anak wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Oh iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti. Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ning memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme?
Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan, tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya Mak ya. Alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngempungake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang ya. Matur nuwun. Musik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah kok iso tekone Keri lho Mas. Teko Keri aku bar kok tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak.
tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu nggak pacare Akbar pertama ya ning Semasa. Dan terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti. Terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku teko jam 11, teko aku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai yang ini. tak kabari Mas Ardi, kemarin wis tak kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare, mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene. Ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen? Lah kan biyen orang gandeng aku toh. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa no. Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua, terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya,
sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Ini kan bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best iki lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemelokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemelokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula ora no ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho Cah Ayu? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis. Kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengin ngisep madune brengeng swara
arum yayah manten kang lagya karon se deni Ramamet prana marang kusu moyu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Heeh. Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. kok udalah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya ketik dalang kok kon ngodang-ngadeg terus. Nyedam sarining tresno mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Monggo setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk.
Ya. Dik Niken, niki nggih kuwata sing memonitor lumantar YouTube Injih. nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, siap. Bar monitor. Nah, saking ya wis tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mokien to Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Injis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa iki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Nah, tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kena ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak Gak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Apa Mas itu? dibawakan ke atas. Oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Wah, Lah. Gede men. Oh, bajiret tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Mas. Oh, iya, heeh. Oh, ki enak apane iki? Oh. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacakne itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditampah dulu.
Yo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah yo gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran nae, ojo nesuan nae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam gemati selawase iki wis, Mbak. Oh iya. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus kuwi sing apa kuwi? Sing ini. Wah, akeh men. Der. Oh, apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah iki yuk ki. Bayah. Taruh sana lagi, anu, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang iki sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon eta. Wes engko cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa Pantunnya nopo, Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres, Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, Pak Tatit. nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris
Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, Lho. hebat hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, Eksindo 57. asli dari sini. Maka dari itu semasa Nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Alah. Mau lagi didongane modele. Alah Mau apal. didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki Aja apal. ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan niku. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Omongi pelajaran. sapa? Iki Oh. mawang Elsa WA karo aku kok. Sopo? Alah iki malah WA karo aku sing dalem Mas Akbar, WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, cemungut ya sayang. Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP ku ora. enek. alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Ora. Alah, Iki lho hafal. sapa sing mbok jak? iki lho? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek boten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Eh. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. Bahaya jumbre. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae duwe ide-ide apa ngomong-ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to Mas. Napa gitu? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer dodole pitik ngomong. Ngomong apa kono lho. Ngomong apa? Lho, piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT apa ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel menel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane. Wong cengengesan iki lho. Sowaning semasa 1 Nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho. Ya ben ngono ae. Lho. Iki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel mentok dijak Angel jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyaine? Njuk wis. Wene ana nggon.
Engko wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Hei! Tak tuapuk bosok. Wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu. Gagasan. Mas Akbar, sinten to Mas mondel sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar, siapa? Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh, loh, aku yo enek RM e, Mas. Loh niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana Pendidikan. pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. Idrokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi Jalmo jalmo tan tan kena kena kiniro. kiniro. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju ini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya, nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. Heh, Kuwi enek resepe. resepe apa, Mas? Resepe 1, kudis, Oh, terus? Loro, kurap, Oh, telu, kutil, dulu. papat. kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Masih penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kalau ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah, edan. Masuk dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6:30 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby Lah barang. iya kok yo ngerti bahasa standby bareng. Hebat, jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi, Rapi. sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. saka tumindak. Hebat. Luar biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping bareng ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga Kutil. iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksudnya Maksude iki lho. kutil maksudnya Kudu teliti. artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, Nah. apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalmo limpat seprapat Seprapat tamat. tamat. Batok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya. nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil. Kutil. Yang terakhir Kuman, apakah artinya kuman? kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. kok pemikirannya kok ya landep ternyata. nggih. Masih atau rupanya kaya katembat. Nggih. Iki kok iso
katembat sakmene kupinge sepira. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Nggih. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung, Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rong diongoti. Penting anu Aku bupati. dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya izin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak pol nih, Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presiden kowe bupati nih gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku mau dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe Wis presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho, Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya, Mas? Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep Watu gede ra mungkin kena banjir. Iya. Aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. kok balik rono nang. Alah. Ngarep endang muni titik bar lho. Nyapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing ndi? Piye? Iki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe lal remengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Panse kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporo dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan, pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya piye jajal? Saka bonang iya. 6 loro jiji rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumo loro
loro moluro jilu moluro nem lumo nem roji nemo lu nem luro lu jiro gong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih krawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? Nem nem moluro jiro lu nem pyong Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit bongko. gambir sawit iki saka bonang Mas. Bukane saka Saka bonang. piye Mas? Nem nem moluro jiro lu nem pyong lho. Kok kaya meh padha to Mas? kok meh Pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka bonang. Piye Mas? Nem nem moluro jiro lu nem pyong Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye Mas? Nem nem moluro jiro lu Nempyong. Kabeh nempyong. apalku yang kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Wah, sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randan ning kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah Sinden nak jebles iki lho. Buang antar keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lho piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok Gandrung, gandrung lho ben gandrung. ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean apa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau apa sing kira-kira cocok ngono apa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung ruman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Kelambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Kelambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh, apik to. Ora ro. Sae nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang wong kok gawe Kotangon Tra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah ta niki iki. nek dipirsani para budayawan seniman para izin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet Ro. bocah kok ora. Mengke yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho.
Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gowotot jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekarta Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone buka. Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Caketa manapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Lehmu ngendika lehmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono ta. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Toprak kok. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sakmenika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene Tor. Tor, kene. Nah, Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah jan. Ngene iki genep 20 no nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Dadi ora iso gede ya cuwili niki. Awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to ngendang? Saged. Ya kono. Mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo ke, dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terake nang ngleyang ngene iki jane ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito asih. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho, wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki Lah yo. gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatot Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatot Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi kok iso. Iya. Atut Daletan. runtut tansah
kene-kene nyanyi ndak pangku. Ladalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya hebat luar biasa. Keprae bantri le. Ayo, iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndal berarti aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung-urung. Duk, Awas kowe. Duk, Apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Bar sumbalak sikile keter. Wah, Piye to? Enekmu go celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak Jarak kuwi. Apa, Mas? Nyapa? Dia memegang. Aduh. Akbar wis tau ngono wi, Rum. Hei! Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya. Sopan nggak santun, sobo Tata sito, krama. adab ketimuran, tata krama. Sarane. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten. Lho, ngeten lho, Mas. Dah boleh. Ngeten. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep gini. jamil janggut. Lah nek mau iki cukup ngene tak. Lho, ngene tak. Ora perlu ora elah, Mas. lah kok malah akeh kowe. Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok guru nyewak. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bar iki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, wi mau Biasane perangi. nek tanggapane budal setengah 09 jam 8 lah kok jam setengah 4. Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Makane dia mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Ya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masuk gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak Boleh oleh. iki wis. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yo munggo jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Leh jejeg iki lho kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Iya. Dodone sampeyan yo. Dodone dulu tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama. Alah. soalnya kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Diwales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke.
Monggo sanesipun monggo. Monggo. Mbak ngene penak ya. Oh, enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Terus iki lho Mbak Niken sampean ngenak nek lawoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, tak patah desem. Kayak Bojonegarem kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no. Aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya. iya Om, ya. dong. Apa itu pacar cuma satu ya satu. kurang ya. Om. Kuno. Nyapa melak-melak. Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya. Om, ya. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya. Om. Krungu-krungu Iso jare nang isi ya duwe sitok sinden. Nah, Ora, ya ampun. dalang yo ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane kok mesti bolak-balik ning Solo, menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek nanti penting botole mulih ngono lho. Nah, Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak dagel guyu. Marot tuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking di anu Lah ya. nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jalan cincin. Pokoke bendina njaluk apa disuluk terus. Wah ya enak ini Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hup. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hup. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Rate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki mbrujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki aku. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso keceret. keperujut bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omongan Sampeyan penyanyi. sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ngene lho. Entang. Iso ora kowe? Bang terus. Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselentak. engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, Yayi. Ya, ngono. mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng.
metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul batukmu nyelo cendan-den tak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangkir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabar kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kowe iya baduk sumur Yayi heeh iki lho rambutmu kang ngemak bakung terus lambemu nyigar jambe, bokongmu gede tekan bokong bareng. Nyigar bokong jambe piye to? Aku angger keserimet untu yo ni. Iya. Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindulne. Glewmu. Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Kene Yayi. Siam bakal tak glewmu. Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sita Delokan larasmu lho teko Asih. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh Pindho mimi lan mie goreng ya Pindho mimi hamimi Mintuna. terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib, nek senep, nek Pak Asob, nyidam. terus Sido asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata
matur nuwun ya. Kepito pendolo ngampak geger diteresne ya siap Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo! Saha anu. Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas. Alah aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumakar WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. Wah, pinter dalang alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Podang kuning. Oke. Siap. Heeh. Nek ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendang kene lho. Sik, diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Sayang
Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito Nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing pepanggungan. Tuduk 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 tuduk. Meneman. Timun sikarane. Mas Mandal. Bangun sikarane. Yo Mas. Monggo. Tadi itu Pak Asap. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih, Mas Karis ning guriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku pangina mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap injih. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang
kandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen pengambangan jero kutha saben desa ngadesa saben dina minulya siwang lima pikuna ing kutha Semarang